Prima suara monggo spesial kagem Mbah Ira bos kecil wilujeng dalu juga spesial kagem Pak Kuloso ciledug bergoyang
Bairo sing duwe foto gede yo bagianmu. Penutupan ini bagian wong lanang. Ayo, kowe gong. Ora yo prima suara asik spesial kagem Pak Sandi.
wis kae 200 kok. Wis. Lah ngekae nalikane BKT kae lho. Iya, makane wis gak diutang iki. Heeh, jaluk lagu kok ora dikek-kek gel. Mongko senyaku atiku kepengin ngelati keluarga besar saking Sragen. Bantengan bergoyang bersama dengan Prima Suara. Nanti setelah hajatan ya toh dolan ning Bali Mas. Pupung jek enom. Kowe ngono duwe anak ra iso ning Bali kowe. Aku mbiyen karo Tutik ning Merauke. Iya ya, ning numpak pesawat. Halimun, merono halimun. Hah? Halimun kok. Ya iya. Kudu rono Mas, ben ngerti Bali. Ras anggatane bapak, duit kena goleki. Ya toh. Aku karo Tutik ning Merauke. Iya. Masuk Ti. Pindo ya. Pindo. Sing peko aku mbiyen iki. Tutik dhewean tak kapak-kapake. Teko sae. Ya ora dicolek-colek blas ngono ya. Lah Pak Joko ngertos Tutik renang gua daster. Yo. Mongko senyaku atiku kepengin matur sembah nuwun kadang-kadang campur sari Prima Suara. Monggo masuk bar asik cempaka putih bergoyang. Mati cokainya Indonesia monggo. Mas Wakit Jepang Rawo, Mas Ali Tandu Laras, Mas Beni Cerah Putu, Mas Pur Patri diparani ngoyo-oyo jarine wong wis mangkat lunga dianteni ngoyo-oyo jarine wong
duka pamunguse trimo wurung samene wae. Nggih Pak, monggo. Niki sing ngersake sinten lho? Mas Supar gitu. Nggih, monggo. Iki keluarga Monggo, Cempaka Bapak. Putih Oh, kabeh. nggih, monggo lho, Pak. Iki Iki lho, ngopo duwite ngono? jeblok. Wis senengane kok ndesel-ndesel bokong. Oh lah gawe malah ngopi. Wis, wis. Oke baik. Yo. Duitnya jeblok Mas. Monggo Pak De. Lho direncangi oleh Mbah Jadul. Nggih, monggo, monggo Pak Monggo, De. monggo Pak De. Cempaka Putih joget kabeh sik. Ya. Matur sembah nuwun Pak De. Ayo Mbak Bokel. Kajenge jumeneng rumiyin lho Mbah Jadul lajeng ngrencangi. Oh, Iya. nggih. Bareng Monggo. sampun pepanggihan anane njur lolo katine Monggo. Monggo jumeneng monggo. riwaka kepisahan katine njur Tresnane. Ya. Bima suara lagi. Ayo Mbak Jadul. monggo Pak Deloso bos kecil Monggo. diparani kaya-kaya jarene wong wis mangkat lunga dienteni kaya-kaya jarene wong wis teko kono anane Nganti wektu perpisahan Tane jaya padha tresnane Asik warna-warna mandawati nadyan turung ketemu dhewe duka-duka pamunguse trimo wurung samene wae. Monggo keluarga besar dari Cempaka Putih. Cempaka Putih. Monggo Pak Sandi, aku ki gumun lho. Mawar dikirape ki asam urate kumat. Bareng sore kok bladut ae jan. Ayo, bar iku terus kesayangan. Bareng sampun pepanggihan nyatane jor lolo so nganti kepisahan nyatane jor padha tresnane. Napa malih? Pok ame-ame belalang kupu-kupu siang makan nasi. Ayo foto dulu. Nasi. Kuku ibu rasane ra karuan. Susu penyanyi pancen enak sekali. Anjing ai. Naon eta naon. Anjing siap. Pak Eri nih, Pak Eri. Pak Eri. Neng pucuk gunung dhuwur-dhuwur biang Pak Eri. matahari
Hari terbenam, hari mulai malam. Sokok-sokok keri-keri. Lagune Cengkir Wungu, Haji Muhammad Marso karo nyanyi foto. Yuk. Foto dulu ya, foto dulu. Sabung kuret ora tau ngelagan atine asadinane amung tansah video musik berhenti dulu kakak saya di Ustadz Setiane Nora Wurung Pinang siapa kita? Siapa kita? Siapa kita? Kompas selalu Guluk Rukun Salawase saiki kudu trimo nelongso ning ati mreh yuwana tinalisno iki asa teruse kompak selalu Cengkir kok ketiban daru oleh sepesetine yen sliramu owal karo aku Bima Suara sabung kuret ora tau kelelagan atine sedinane amung tansah ngatung tidake ya saiki kudu trimo nelongso ning ati omreh yuwana kinalisna ing sambi kalane sateruse Deragil, kowe aja ngurusi kiai. Kae Mas Harwiono kae ya bos. bagiamu ceng Mas Rihe kae ya bos. Kae Mas Suros kae ya bos. Ya.
Kowe iki bos diarani Sing ndi, Pak? Wardoyo tok apa piye? Sing endi? Sing ndi? Sing ndi? Bagiannya ceng. Iki bos, iki bos, Ya. iki bos kayak kontraktor. Yo. Iki bos. Wungune 12 ke udah kawin, Mas. Monggo pakai gepeng juragane Semarno ya. Ayo Mas Tri. Sampai bawah. Terima kasih bosku. Iya, iya, iya. Dir. Wis pirang taun lawase ana kene ngenteni tekane atu-atu nggonku nunggu nganti putih kabeh rambutku So ate dadi kangen saya suwe saya tambah nemen ngalor ngidul dadi bingung odan kangen ora iso dibendung wong ayu enggal bali kanggo nambani kangene ati nadyan sakedheping netra ati gelo muga antuk tangga Kompak selalu pimpinannya Haji Muhammad Ledeng. Loh, nganti kegawa ing ngimpi Lah, kasih rojek, Mas, rojek. gawang-gawang sliran wis teko sroneng ati dadi gelo tak goleki sliramu ramlono yo
Bukel gandeng Rombongane tukang ngebut ngepet tanpa duga ora emoting beboyo proses kudu diatasi yen terpacut bisa gawe bebati Pade kempon lurus korone dimongso rame-rame santai dalam negeri jam-jam roden kodo asal ora cagot rombongane tukang ngebut ngepet tanpa duga ora emoting beboyo ning saiki projek kudu diatasi yen kebacut bisa agawe Legedut Mas
ditugaske Palupi. Palupi. Lunga radi sapa mongso kaya wis pasrah mongso bodho ora bukti aja dimereni Kabeh kuwi Gusti sing maringi. Wis becane bejo dhewe-dhewe Moga-moga bisa awet salawase. Palupi Mas. Palupi ana prawan ayu mripat bunder karo pelang-pelang mesem guyu bareng kenal jenenge Palupi. Ana prawan ayu mripat bunder karo Kabongkel. Aku banjur ngalamun kapan bisa karo kowe Kabongkel. rasa atiku Mongso kaya ngene rasane wong donya ana sinden ayu mripat bunder karo pelang-pelang tata koni mesem guyu bareng kenal bareng kenal jenenge Mbak Tote ana priya bagus mripat bunder
tetep tresno lahir batin. Bar iki babaske bintang kecil Mas iki. Bintang kecil terus nonong. Jalan berpisah dipaksa Dipaksa wong tuane ora bisa hilang marga kelingan isih priwasana wadiya Spesial kagem juragane Lenteng Agung Mas Rembo. Oke tarik kantor kagem Mas Tri juragane cerah foto di jantung. Manis, manis, dewe.
aduh wong manis nalikane sepisan ketemu aneh kono kae kawan-kawan angel silaleke Halo guys. muga-muga Gusti tansah amarenga dadi srana usata lara Absen ya. Di absen, di absen. HM mboten. Aku ngerti. Ayo masih. Pak Dewasiro, masih Sugeng Dalu, keluarga besar Semar Muda. Mas Bugel. aduh wong manis nalikane sepisan ketemu aneh kono kae kawan-kawan angel dilaleke Mas Bugel, sak pupuh kangane ati. Kangen hati. kangen ning ati Ayo yang mau Iki mau yang pamit mau lajeng ini kangen ning ati. tukar menukar. Aku ngerti. New Primus
kerupuk kulit, orang nganggo suwe. Nah, hae, kok luntur toh? Sat GWL. Monggo sederek-sederek panitia pasukan badik sampun tungkap dalu tiga yang ke acaranya Pak Santi niki GWR dilanjutke napa melih Mas Medi engko manut karo juragane Mayam Kota kuwi lho Mas Riki kiri niki pasukan dari Cempaka Putih ditutup sik monggo ayo mengke bablaskan apa Pak lali janjine nggih monggo Mas Medi Mas Medi napa riyen Pak Kurmatan Dinteke sak pupuh trincingan, aku sak pupuh tringsingan lagu wajib. Aduh. Trincingan Mbak Rizka. Yuk monggo. Monggo bos kecil Mas Pri juga juragane kerupuk Mas Parti. Pak Destu. Luar biasa. Tenang aja dong, Pep. Mas Medi. Mana Mas Medi? Sampai bawah, sampai bawah. Masuk Mas Medi. Diparani
Sumedang. Penghormatan bareng bos kecil lali janjine. Mas Medi yang di belakang udah siap semua. Nggih, Pak, bablaske sesiduman Mas. Oh, sesiduman dulu. Iki rombongannya Juragan Ngayam Kota. Siap, Pak monggo. Joko, sak rombongan. Penghormatan dengan Mas apa Bapak. jenenge, Mas? Mas Tarno, bos kecil, pokoknya komplit, Pak De Mas Kuloso. Buluk. Iki sing di Mayang Kota. Lah iya rombongannya Ngayam Kota, Heeh, sesiduman nggih. Dek Hengki. Ya. Bareng sambut pepanggilan nyatani dulu atine. Ati weden berpisahan nyatane normo dodesa sesiduman. Monggo Juragan Mayang Kota beserta rombongannya sesiduman. Oke, monggo Juragan Taman Kota kepareng beksa. Luwe becik patenono timbang pepisahan rendah kasulesyo ketak rewangi samudono marang aku lawarga karawulan putra. Juragan Taman Kota. Ayo bosku. Monggo kowe bocah gunung, nadyan bocah gunung, kang gaduh ning ngumpul. Jiwa ragaku kawuwung, kakurmatan mambruk, video ngarep dinyo. Tamu undangan semuanya yang kami hormati, ini bahwasanya kita Prima Suara Campur Sari diberi waktu hanya sampai jam 9 tit harus tutup. 1 jam lagi. Gak ento Mas. 1 jam lagi enggak ini ya? Iki jam. Enggak sampai. 3/4. Yang mau joget monggo karena waktu kita tinggal 15 menit. Monggo. Gitu. Monggo kanca-kanca. Urip ana kutha gedhe, kowe tak tungokke. Mobil sak isine, kowe njaluk apa wae, nadyan sesideman. Mugi tak sempadan. Lali janjine bos kecil, ayo adek. Mas Es, maju. Mas Es, Ayo Mas Es. Yuk. ayo. Seperempat lagi. Pak Joko. Aduh, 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 aduh. Luweh
sini, ke depan semuanya. 10 menit lagi. 15 menit lagi. Ayo sini Gil. Matur sembah nuwun. Lagune apa? Yuk, sini. Bos kecil sak rombongan. Bos kecil lali janjine nanti langsung Dimitri terus ya.